Terima kasih Mas ya. Pusing telongso. Ini ceritanya curhat. Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnaku saiki wis beda, kaya lumut ning pinggir segara. Halo Mas, lagu iki to. Iya. Nyesek ning jodoh-jodoh pancen lara ati wis piye meneh kuwi wong ra duwe. Ya tak akoni aku wong ra duwe. Aja bae wong tipis. Kahananmu kang pas kupusing rasa tresno. Jawab seliramu beto ati ben kelambe. Wis kadung ning rasaku kamas rungokno tangisku. Dadi eku rasa uripku. Hari pasangrake kita ning angkasa. Kue milih balik marang marang tresno. Iki wis janku pilihane wong tuaku. Sarurane yen gawe loro ati. Yo hey, sok bersama Jaman Yusik iki asik. Seliramu bedo ati bedo lambe. Wis kadung ning rasaku kamas rungokno tangisku. Iku rasa kok uripku. Saking dengan kita ning angkasa apa ati karo marang tresno. Iki wis janku pilihane wong tuaku. Sakurane yen gawe loro atimu. So sama si Aman Music bikin asik.
sing sawake imamu bedo ati bedo lambe. Sangrake lintangi angkosa gue gawe loro marang tresno. Ada pupus yang telah